Blok ngono. Ora apa-apa tuku neh. Iki lho, ya oke. Dinekokne ya apa sih bose. Aman kontrak setahun karo Indino mok. Iya.
Janur. Sabu otak. Udah enak ya janur sabu otak kok. Jangan lupa satu Amit nggih, Mas. Amit. Mas Amit nggih.
biongku. Lebel. Nah, telapane. Lancang gasmu. Lah emas wis atraksi, dole wis atraksi. Lah kok kowe wis nopek ketemu urung atraksi. Kene iki langgananku. Langganane karo sapa kuwi? Enggak ada ngono kuwi. Ya jenenge wong urip iki traya apa ki kudu duwe rasa jujur kuwi uripe bakal jujur. Jujur. Kuwi ya jujur. Kene iki Aku langganane kene ngeteri aku wae. oh alah. Kowe iki dadi tukang kirim aqua kuwi to nek aquane entek. Tuan rumah sama sini to. Mbak Egi, Mbak iki aku suwi. Bapakane karo mbakku. nyapa? Blas ora kenal. Lah wong ora kenalan nek mung ngego-ngegone. Lah atraksi dhisik to kanca. Iya apa atraksi? Lah Mas wis dole wis masa celeng urung atraksi. Kenal matamu. Sono susu atraksi dhisik gak aku nunggu. Dia di kamar. Kamar iki. Ora tau. Atraksi dhisik jadi iki dipundur. Nyawa ora tau. Ya, kaya loro. Kita biyen sing ajare niki. Oh, nek meyakinkan aku maklar. Gara-gara aku karo wong liya. Mangkate karo kono. Tarife piro nggih? Hei. Ini nang tekok lho. Tarife piro jarane? Bar melu kowe. Ora. Kowe jam 12 bengi kok tuwek-tuwek.
salah sakit, sakit, itu kontekin. Pengen gua ada di sana. Orang kon barangnya. Sampai aku pengen krungu lho, Dik. Kapok. Nek, apa iki pengen tak wae moro. Tapi yo pengen. Ontole tidak pulang mawon. Yo karepku ora kotak. Makin gas. Ketentul ya. Aman. Penting ora deres. Pak iki lho. Reokan geden lho ge ditanggapne son gantung loro. Nabi Allah ya Allah. Awak dhewe iki dumik kanggo gagal udu. Lah apa? Karaoke. Ya ora apa-apa lho. Ora ngono. Nyapa? Awak dhewe bengi ngopi kene lho. Ngopi ning ngene. Mari rene lho. Rene. Nyanyi sadu. Nyanyi sadu. Sadu. Aja sok nyanyi ning ngene nggih. Lah nyapa? Bayare oke larang. Lah piye kudu sak kamare kuwi rek. Golekne. Kok ben digolekne wong walah iki jane iki budal rene iki rada cuwuk rada pegel ngono lho nggih Allah. Ruang ngene aku ora budal nggih. Ya apa lha iki apa? Kowe nak anu dhewe aku karo Edin iki mbiyen. Ya Allah. Cinta dan air mata. Awak dhewe iki nate. Awak guru. Astagfirullahaladzim. Jamane kendeng ofisial nggih konten ning kene iki karo Eden kenal suwi. Lah ya kowe lak ro dhewe ta perjalanan ati. Ora masalah cinta, ora masalah cinta, utang nek iki oke. Wah, ngono kuwi lho. Ya ora kok perkara kuwi. Bae ngene iki to. Perkara aku ki lak kanca cecek karo Mbak Egin. Enek apa ki hal bahagia kok undangan ora teko bulan ki nyapa. Video lho iki. Ora apa-apa lho, Mbak Egin. Putih Mbak Egin lho. Ayo ngomong iki. Egin ki ngono kuwi kok. Jan, lomu kaya mbokku. Jilbabane kaya mbokku. Lah tapi lak kono ki lemune simetris apik. Mbokmu lho lemu sisih tok ngono lho. Kuwi karone mbokku. Suntik. Suntik apa? Masa ibu ki, Pak. Ibu ki wong suntik. Suntik apa? Ben turu. Ben turu oh langsing kuwi to ben. Langsing kene iki suntik ben turu to. Malane kleru. Kleru ki. Malah mlaku. Amin. Amin. Obat ora padha kok iso. Di antara yang berbahagia iki, ayo nyanti to kowe iki kok. Ayo matamu. Kowe masih dungoni kowe lho. Wis tak ngomong. Menyale kurang. Aku iman besok kowe kok. Iman besok. Lah mau dungane apa lho? Tahu tempe soto rawon tau. Kowe lak muni menyane kurang. Kayak iki jane wis tak elekne. Ya apa? Kuwi aja kok bong. Nyapa? Bateke dibong to. Lho iso. Lah akhire kleru kan ke? Sing dibong kembang api kan ke? Itu rupa kok. Wae rene ngecon. Di acara yang berbahagia putrane Mbak Egin memperingati 7 bulanan nggih. Tidak sitan. Tidak sinten putrane Mbak Lah Egin. putra menika niki. Foto-foto. Tuh. Waduh. Kuwi iki lho kendaraan. Kuwi ngono tamu Mbak Egin. Ora, doyo. Lah, biasa ngono ki. Lah wae yo guman lho kaya lho. Dalah pot padha kaya jejer. Senene lho kok. Aku ora iki desiar tau terkenal. Subro. Lagi ke lagi. Putih bagi. Bagiin monggo mriki. Cuman tak Sayang. Oh ganti baju, aja ganti baju lah kan kono malah murat-marit.
dipolang nek ukur-ukur kalau kita nih ganti baju rampung. Lek satu dipesen kowe kenal lagi to. Kenal lagi. Lagi ngomong aku Mas Kentung kon berjuang satu. Plaimu rene karo ono. Teko kene. Yo. Aku rembut lagi kok yo. Yo, ciao. Yo. Bella Satira. Aku bakalan Bos bocah iki cilik tak gedhekne. Masa gedhe kok arep nglakai mase iki lho. Mereka bawa madam to, Le. Lah keke tak cepaki, rong piring tak tri rong piring ke sapa sing mangan? Oh, mama sing mangan. Gawe nek kowe apa ki muni wegah ora gelem kalah dajal pola kowe kaya ngapa tak delake. Buktikan. Buktikan. Ayo. Kowe walah dhewe iki nek ngomong karo bocah cilik tak omong ngene lho. Malah lawang hotel. Ngomong karo cah cilik iki aja ngedeng-ngedeng. Ora mudeng. Ayo le nek wayahmu jajal tak delok. Dan bagi keluargane Mbak Eki itu kita. Guyu. Hahaha.
ora kagum. Madeg ngono kuwi lho nek ngomong kula nggih namae Mbak Egen nggih. Napa? Kaya lambe ra kanggo. Pangapunten lha niki lho fungsine kathah lho Bu. Jenengan benjing niku nek dodolan Coca-Cola, Fanta sing belit niku ampun tumbas cukilan. Kok lambe kok. Milih iki lho. Tapi tengkot barang niki lho. Lho, Ojo blu. Mama Rosi. Maju Dek, maju Dek. Dan maju dan. Abdan maju abdan. Yo terus. Gorok-gorok lagi. Ngenteng jatuh lho malah bantu. Ora apa-apa. Totalitas. Ada mau saya. Mana aku. Mau saya dia bilang Bu. Iya. Kalau ngobrol. Masku aman gak Pak? Aman dong. Jangan nabok piye? Melempem Bos. Profesional. Iki dunggahne arep. Ora ono. Oh ya. Ben rada munggah. Udan iki barokah. Yo terangno. Habis. Ya anu. Enggak. Sitok wis. Ya. Mangga. Oh, udah enggak. Desa orane enggak titik. Ora terang. Ora nang pusi. Dingin. Ayo ngebul dingin.
Pokoknya totalitas. Panganan. Buka nama. Oke. Aman. Agak ya, Trek. Bingung ya. Wah. Ayo. Oh, ayo agak maju. Tidak. Oh, pindah. Iya, Bang. Rangko. Video hujan. Yo tak zoom. Larang video hujan ya. Kesehatan dulu kan. Demi Dek Natali. Cinta ya. Iya. Ini banjir Bu. Tenggangi cangkem, Bu. Jero mana? Emper. Kabel di sini kok. Pindaun kok nggih, Natalian nggih. Itu sak mrene ngene lho. Dengan tabuane iki lho. Kendange sing ana bermasalah. Lek udan. Lek tenang go aman. Iya kita. Bapak ora kencang apa? Mbah ora dijane Mbah Per. Ora apa-apa, seniman. Ora terus apa? Ora tah. Kita di mana